Halo guys, kembali lagi bersama kami di Pilot Fazio dan Go Pilot Fazio. Nah, Cek. Jadi karyawannya galur saya. Karyawannya galur. Kali ini kita akan membahas tentang kehidupan ya. Kehidupan apa? Kehidupan sing medeni masalah kehidupan nih. Kehidupan apa piye? Kehidupannya sapa? Akhir remeke gitu. Nah, bahas masalah kehidupan. Nah, ini kehidupan nih. Nah, iki hidupnya sapi. Mana gak enak. Kali ini kita akan membahas kehidupan. Medeni. Apa nih? Sensitif itu. Masalah kehidupan ya. Bahasan sensitif. Lanjut. Lu, macet mana? Oke. Bendino macet ya? Nah, iya. Tahun baru ya apa gak tambah rame. Pancet ini. Paling yang reng ngono tok paling. Ya, apa? Nanggon-gon tertentu rame ini. Suasana jembatan berantas tanggal 25 Desember 2025. Suasananya pancet. Suasananya pancet ya. Iya. Kalau pancet terus. Opo ta opo? Opo gak ono. Warung pinggir batas iki jek rame ta. Warung pinggir batas iki nek sore jek rame ta. Sepi nek udan tok. Nah, udan sepi ya lumrah deh. Rame yo nek gak udan. Nek gasnya sepi yo nek gak udan. Sepi. Soalnya ekonomi. Modern mah. Wong-wong iki lagi remuk. Daya belinya menurun kabeh. Jadi semakin sulit ekonomi, semakin banyak maling. Nah, iku masuk iku. Ayo. Lah, iki acara iki lho. Lah, iya acara lah. Yo popoan. Popoan. Kemudian Pengenane iku ana sing kesita, teko korupsi. Korupsi apa ya pengenane? apa? Orang mlebu berita. No. Hasil sitaan korupsi itu 6,6 triliun. Tuh. Oh, apa yang ngorek? Orang yang mencelat mau. Selalu nyebrang. Apa emang ya? Bu, Manuk. diplindes motor terus mencelat ngono lho. Lu. Nang tengah embong he.
Dipindas motor, mencelat minggir. Untung gak kandas ya. Ya ayo iku mang aku. Duh, opo iku mang. Nek ndas yo kroso iku mang. Hah? Nek ndas entok. Tipe sopo sing disita? Karo Ya karo. Wong Prabowo pidato kok. Terbaru. Jadi ya duitnya itu dicekel koruptor ku 6,6 triliun. Oh, tuh. Kayak aku ditumno wong Iku sing dipamerno ning gurine Prabowo iku jek 200 miliaran iki kan. Kan dia wawancara to. kurang ngecekel kabur. Nah, gurine iku dipameri duit atusan ewu gepokan ngono lho. Nah, itu coba jejer wake. Nah, iku. Paling yo iku sekitar 200 miliaran yo. Lah nek triliun yo gak kamut bone. Triliun saoma. 6,6 triliun lho. Iku yo cara didumno wong sa Indonesia iku yo padha dolen ning Malang kabeh. 5 juta ding sak wong. Dibagian wong Jawa Timur ae. Oh, penduduk Indonesia lo mau 800 juta. Ayo di bagian wong Jawa Timur tok aja sa Indonesia. Ayo. Kene ben rada cipratan rada akeh. Iki yo silup lapo juga nih. Babat ah, Mongsoku iki, Des. ben kita kerja. Mongso bebuyutan nih. Ayo ben kita kerja. Oh my god. T. Iku jek kelas koruptor sing biasa. Cek-cek iki, kurang mafia yo. Iya, guru. Lah, kelas RT RW iku kan wis main ya, Pak. Dadi kena kabeh. Asale iku wong Indonesia iku joge-joge yo. Asline. Yo mergo Koruptor. Tikus yo dobel. Cara gak ono koruptor sejahtera wae Indonesia ya. positif sejahtera wis. Pokoknya hukum itu dirubah. Koruptor pateni wis beres. Wis iku solusine. Oh, enak ya. Wis gak ono saiki satu presiden pun sing iso ngesahno undang-undang Gawane. koruptor mati wis gak ono. Perampasan aset kayak gawani kok. Ya iya. Korupsi asetnya dirampas kabeh wis. Oh, enak yo. Jadi iso main jan pateni ya, jadi main di sana yo. Pateni. Nek Cina kan korupsi akeh dipateni. Nek korupsi titik, kok kono urip nang desa. Wis engko. Ayo kesuwen ya, pateni langsung ya. Oh, nek korupsi titik yo Apa? sawangane ngono kan. Ben wong-wong lebih ya. Nah, Sih, harus dede mati. tapi ya, nek nang Indonesia korupsi dipateni ya. Nah, Wong nang DPR ku mati kabeh. bapak tak gantenane. Asli yo. Wong anggota DPR ku enek piro yo? Pakai 500 piro yo wong yo. Lah iku mati kabeh. bapak tak gantenane. Sa RT RW ini mati kabeh. Tapi RT RW yo korupsi ya. Wis positif yo. Pateni ae. Suwene. Masuk jadi ya. Masuk. Mau korupsi sithik akeh konangan mateni. Tapi Bisa. pemerintah gak wani ngono. Jadi, itu wis positif sejahtera. Positif. Dalam 3 tahun ke depan nih wis Ah, gak ngenteni suwi. gak suwi wis sejahtera. 3 tahun wis gak ono koruptor blas itu wis aman ya. Rakyat sejahtera. Masih gak entuk duit kok Freeport Gak tuh. iso. Terus tetep sejahtera. Tetep. Pokoknya pajaknya bayar terus. Jadi korupsi wis enak urip yo, ayem yo. Lah saiki sak uang nyekel 6 triliun ya.
Nah, cuk. Sak uang enam triliun. Jadi aku jadi uang tok iku. Halo. Oh, bol. Iku sing konangan, Iku sing konangan. sing gak konangan ya. Oh, cik. TNTI. Jake triliun. Berbahaya sampai ngeluh. Cik, kok atusan triliun iku iso. Apa dua triliun apa? Kuatriliun. Nah, iku. Iso yo. Tak ngono iku. Dilumpuhno kabeh koruptor yo duwe kuatriliun iki. Iku didemno wong sak Indonesia mangan kabeh. Mangan kabeh Ora ono sing kosong. tawulan jadi kerja. Heeh. Wis diitung ambek Pak Kutem yo. Nih. Tahu wong oleh 3 jutaan. Bisa 5 juta barang. Heeh, luwe. Kowe. Gak usah kerja iku. Makmur ya. Oleh 5 juta. Tak wong nek didomno duwe korupsi. Korupsi so. Tak ngono kae. Oke. Tapi digawe opo jane. Ego wendeng. Ayo kan digawe opo jane duwe. Bingung Lah iku aku. digawe mangan hedon-hedon sampai mati lho kan teh. Masalah yo korupsi ini ku gak kok diinvestasi nang Indonesia ora. Luar negeri. Luar negeri ya. Hebat e. Tuku hotel ning kono. Tuku apa ning kono? Ngono ya. Hedon-hedone nang kono. Dan buah-buah cuci uang nang Swiss ya. Piye kate apa-apa pemerintah Indonesia ning kono ya ra iso. Ya iso. Negarane wong. Ning Indonesia desa diopo-opo ya, luar negeri piye. Kate ngopo-ngopo ya. Bol. Seneni pemerintahane ya. Ngene pejabat sing wani mateni koruptor gak metu-metu. Saiki ku Amerika iku wis mulai ngetati penduduke wis. Karena kakan sing dadi zombie. Nah, iya. Narkoba, Saiki gelut sampe Venezuela. Ya. Nah, Amerika. Ya. pengedar narkoba terbesar ya. Sampai rakyat tuh dari zombie kabeh. Pakai zombie ini. Nah, Venezuela katanya lawan Amerika itu yang ngatasi ya. Ampun bos. Narkoba ini toko Venezuela. Nah iya ya. Pewara narkoba ini. Kau pedang. Itu kayak zombie keleleran ini. Sakau kabeh. Sak kota ya. Nih, sak kota sakau kabeh. Iku wis uripe yo. Ayo, reker. Nah. Oh, karo brandingan deh. Lu Toko mlaku deh. wong loro ya. Iya. Mentok iku yang Ayo, saking angere ning Indonesia. Ya. saking angele. Yo gara-gara koruptor iku mang Iya, wis positif iku. positif iku. Iku mang korbane koruptor iku mang. Positif. Yo ada barang, guys. Oh, wama. Terus iya sih cara ngilangi koruptor. Satu presiden pun lho gak ono. Gak ono sing wani deh. Gak ono sing wani. Gak ono sing wani. Mulai presiden pertama sampai ke Bolu itu. Asli. Mau itu Soekarno sampai sang saiki yo. Gak ono sing wani mateni koruptor. Kok Jelas, iso? iku wis padahal iku wis jelas iku ngentek mangan duwe rakyat iku. Heeh. Terus Positif iku. Dan konangan dan kecekel ono barang buktine. Ora wani mateni. Ya. Teleponnya penjara ASEAN. Ya penjaranya ASEAN. Kan podo ae. Iya. Penjara 15 tahun yo, realisasi ini 2 tahun metu.
Pas. Ya apa ya carane basmi koruptor ya? Indonesia iku ya teko penjara iku ya iso main duit kok. Iso ya. Ya iya, nek gak Indonesia enggak ono. Ya nek. Ya kelasnya acak-acak beki ngono aja. Berkuasa deh. Iya. Pirang tahun deh, cuma pirang tahun deh. Kena itu ya mek telu. Nah, semua. Lah sing papat nanti. Ya, pet. Lah sing papat nanti. Lah iya. Dobol. Ku jadi kelasnya beki ku jen. Gorong yang kelas kakap. Kelas kakap yo. Betulin barang. Yo mau nang jero penjara. Gendeng lah po nang penjara. Baba kecekel ya ora urus sing penting dolen ning Swiss. Oke guys, pembahasan politik kita selesai sampai di sini. Kita sambung di video kita selanjutnya. Bye bye. Karena kita udah sampai kerja guys.